Oke, ini senengnya ya nyosor sih. Gak iso move on lek karena ternyanyi. Aman, aman Pak Bos. Minggat atau Pak Bos? Minggat. Oh, gelem karo aku likur Korea. Gitu oke. Jantak kok bonjesmu. Aduh. Oke, siap. Mbak Min nalan-nalan ya, Mas. Lagi pertama itu. Hasan Gento sapa neh? Mata genit, ora ana mata genit. Mana? Aku iso gaya kuda liar lho, Dek. Aku gak seneng kuda liar sing cicak-cicak di dinding lho. Elah, kokop ayam. Wong lanang iki paling dawan iki gur sakne iki lho. Aja ngomong 19 cm. Ini lho. Ini lho paling wong lanang iku sakne guran. Nandira nek plopen. Sakne. Piye nek ngarani? Paling sakne iki lho dawane iki lho. Kurang puas. Sopo kondon? Wis tau roh berarti. Survei membuktikan itu wong lanang iki gur sakne iki lho. Bingung karepe dhewe. Ora suhu piye wong kene wis tau digawe teles ra dileboni. Sapa ngomong? Enak iki barange. Aja tebak-tebak benar iki lho. Nekeli wong tau aku. Sains. Nandok Mas. Gawe teles nembak piye aja Mas repot. Nah ya digawe teles tapi ra dileboni. Rasane piye jal? Pilih cendak gede apa pilih cilik dawa? Sing pengene gede dawa. Gede dawa kan mahal. Iki rondo penak aturan iki. Pengen dawa iya dawa. Jalukane angel keset iki barang. Pengalaman gawe koleksi sing oke model ngene iki mesti gundul. Garing kamri kremes. Gurine mlebune garing metune teles Mas. Kucing garing atau Mas? Ya Mas. Arep pae. Pilih cilik dawa apa gede dawa? Yo tak bales tak gendang-gendang mari ngene tak tinggal turu. Engko suwe obo. Ora dong kan elastis. Gak lain hari ini. Lah piye lho? Aku ki lho waras, tapi giliran aku live waras, sekarang sing nonton. Wong gak nek sing peduli kan Mbah TikTok iku ancen jaluke wong-wong padha gendeng nang TikTok. Giliran waras nang TikTok enggak tahu FYP. Bangga mlebu lah.
Sayangnya rambut Tiara. Kacangnya gede. Ya ora modal mati, kok balik meneh, tenang ae. Kene ngombene sari. Kacang oren ora. Kacang lanjaran. Kacang kedele ngono lho. Kok iso ireng ping. Ping dibumbu yo. Ndase bae sedeng kok apa meneh mung sak utin. Lah iya. Nyisih timbang kembut. Ora ireng ping. Barangnya sak bathok. Iki wong ramal tapi tenanan iki sapa budimu? Sampeyan ngeramal tapi tenanan. Ping-ping keunguan. Mending juga sudah dandang rupane. Boleh nek bojomu. Yuk tak gondol anjan. Ireng-ireng. Mana ireng? Ora ireng. Gawe cawet ireng saiki. Ping. Duh kan bener lek ora tau cewek. Domongi ping. Ora percaya. Sak bathok pangga iso nggo landing. Iso. Sabar ya. Tapi putih banyune sih. Bubar. Aku arep gak arep ngelak nyanyi. Nanti gak teko tak bandem. Bu, sampai netes nih. Lucune tuh. Iki ganjel sususune sing gedhi. Omongane. Aku Mak Eka nggak ngerti aku. Kok tambah